Ing kesempatan iki awake dhewe ketamon dayoh saka tlatah wetan Brangetan. Panjenengane termasuk Laros. Laros iku apa? Langsung wae perkenalan dhewe, monggo Mas Alip. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Salam. Arif. Ya, sedina iki seneng rasane diundang ngobrol-ngobrol budaya lan basa. Siji jeneng Alif Amari, asli Banyuwangi. Ya, biasanya lek wong Banyuwangi ku nyebute lare osing, laros. Laros, lare osing. Iki Mas. Ya. The apa ya? Gelas blang. The Last Blank. Gelas blang ku Laskar Blambangan. Oke. Nah, terus ngisore laros jenggirat. Jenggirat Tangi ya. Nah, jenggirat itu bangkit. Oke. Nah, jadi tinggal ning Pati tapi kaos kebangsaan Persewangi nih Mas, Persewangi. Tapi lek ning Pati ya Persipa. Iya. Iki bukti lek wong asli Banyuwangi ya. Laros. The Last Blank. The Last Blank. Tak pikir kan The Last Samurai gitu, The Last. Laskar Blambangan. Laskar Blambangan. Basa osing karo basa Jawa iki padha ora, Mas? Beda Mas. Beda. Lek basa osing, basa Jawa iku ya beda. Ya ana sing padha, ana sing apa ya beda, Cuk. Mungkin lek padane Kang. Kang Jawa ya nggo Kang, tapi lek wong kono ya Kang. Nah, Aku Isun. mamane nembak cewek, aku seneng karo kowe. Iku piye basa osinge piye, Mas? Isun seneng Ambiriko. Riko. Riko. Nek apa kan Rika. Rika. Oke. Aku ora ndek duit. Sun hing duwe picis. Ingsun Sun ya. Sun hing duwe picis. Hing duwe picis. Nah, iki Mas, aku krungu iki jare ndurine iku ana kopi kopai. Kuwi bener ya? Betul. Oh, Kopi kopai. jadi sampean niku bar tak sogati kopai. Kopai. Kari klendai. Kan klendi. Kondi, Ya, kondai. klendi iku kan piye? Klendi. Klendi iku bahasa osing. Ya, Oke. bahasa osing. Tapi wong logate iku klendai. Jadi Klendai. mau kopai, kopi Kopai. kopai, Oh, oke, klendi klendai. Aku bar kok Banyuwangi ngene. Bener gak? Sun mari saka Mari. Banyuwangi. Teko Banyuwangi. Teko Banyuwangi. Nah, ning Banyuwangi dhewe iku akeh sing nganggo basa Mataraman, Arekan, apa osing, apa Madura, Mas? Oke. Mataraman ya daerah Sanggar, Bangorejo, iku daerah Mataraman. Lek bahasa osing iku ya mutlak ning daerahne kutha, Mas. Malah kutha. Malah kutha. Kutha osing. Kutha iku osing plek. Oh, Ya, karo daerah-daerah mungkin sekitar wilayah kutha iku mau. Lek ning nggonku Gambiran ya campuran. Nek Jawane iki kon apa kowe, Mas? Riko. Riko ya. Riko. Oke, unik berarti. Riko. Makanya ana lagu kanggo Riko. Ya Kanggo Riko. kowe iku Riko. Nek panjenengan padha ya. Sampean. Sampean. Lek panjenengan itu terlalu dhuwur. Oh, Cara gitu. basane iku wis lek ning kene kan panjenengan wis lumrah, tapi Ya. lek ning daerah Banyuwangi jenengan iki cara basa iki wis kanggo wong sing Keduren. keduren. Oh, Sampean. oke, sampean. Sik, aku pernah krungu lagu apa? Edan turun niku osing ya, Mas? Dudu. Osing. Osing. Ya? Edan turun osing. Ya saiki bahasa osing wis terbantu Mas, lagu-lagu semulai Iya. akhirnya ya bahasa osing banyak dikenal. Pokoknya lagu-lagu Banyuwanginan. Ya aku terus anu Mas, aku dadangi kangen karo lagu nih Mas. Dadangi ning grup kan duwe grup SMP. Ya. Tolong aku kirimi grup Gendang Kempulan musik-musik Ah, Banyuwangi akhirnya iya. dikei baru tak dengono. Oke, sampai ngono ya, sampai kangenan berarti. Aku dijak ning kene nyanyi, aku lagune ya lagu Banyuwangi, Mas. Oh, Kayak oke. lagu apa Kelangan, Iya, iku sing iya, tak iso iya. niku. Kon lagu liyane gak iso. Jadi Siap. ya apa ning ngamen Iya. ning bis ana sing lagu Banyuwangi Iya. tak tambahi biasane 500 tak kei Oke. 2000 nganti 5000. Soalnya apa obat dinggo kangeni wong Banyuwangi ya sing ning ado ya musik Gendang Kempulan iku, Mas. Ini penting iki. Jadi Banyuwangi itu tradisi punya banyak tradisi, salah satunya yaitu mau apa selain basa, Ya. mungkin pakaian adat, Ya. musik punya sendiri. Oke. Karena ya tadi musiknya apa? Terkenalnya Kendang Kempulan.
Selain ono musik angklung, musik kuntulan, Iya, kuntulan kini iku hadroh. Oh, terbangan. Terbangan. Nah niku iku Iya, kuntulan. iya. Kuntulan lha ditampilno iku ora single, double, hadap-hadapan. Jadi saingan. Oh, battle. Jadi menang-menangan lagu, nyanyian yo wis adu kreativitas. Gantian opo langsung? Ya ono sing bareng. Lek bareng kira-kira ono sing mandek iku disoraki. Bisa ngetren 20 tahun ngetren, tapi saiki mungkin sudah berkurang. Aku pernah Banyuwangi muncar, Mas. Heeh. Nek muncar bosone apa, Mas? Muncar basane iku ya banyak sing nganggo basa Madura karena Oh, pesisir oke. kidul nelayan. Terus nek Kawah Ijen kuwi masuk ndi? Kawah Ijen masuk daerah yo cedek Songgon lor Mas utara. Banyuwangi ya? Banyuwangi ya sebagian mlebu Situbondo. Oke. Gunung Raung, Gunung Raung wilayah Banyuwangi. Banyuwangi full. Nah, jadi Banyuwangi iku diapit etan segara, kidul segara, kulon gunung, lor gunung. Argopuro melok ndi, Mas? Ya melok. Melok Banyuwangi. Nah, Ya. terus karo gunung Kumitir, Gunung Komite. Merawan. Malah jenengan lek ning Jember iku lek ning Muncar yang lewat berbelok-belok Ya, iku. ya, ya. Iku Gunung Kumitir, Merawan. Wah, iya iku mabuk nek ning ngono. Wah, kalau orang guru ngerti ya mabuk mesti iku. Gunung Komite iku sing lagi populer saiki kan KKN Desa Penari gitu. Wih. Cuman ya ana sing spekulasi jarine ning Gunung Komite, ana sing ning Songgon, ana sing ning Pancan Putih. Heeh. Cuman kapan-kapan nek rono jak sampean ae. Aku guru ngerti. Lek mane aku ono penari-penari baru ngerti lek penari iku apa dasare iku akeh sing dienggo ning sejarah-sejarah atau cerita-cerita Banyuwangi lagi ngerti. Iya. Makanya lek bar iki jenengan kandhani yo penasaran mesti yo. Langsung blas. langsung mlayu. Alas Purwo itu melok ndi, Mas? Melok Banyuwangi. Banyuwangi. Cagar alam ya, ndak. Cagar alam. Tidak boleh ditempati ya. Ya atine cerita wong iso mlebu ora iso metu. Ngono. Heeh. Karena gak ono tembuse dalane kan memang. Ya Apa piye, Mas? ya mbak jenis mitos ya. Ya mitos mungkin punya ya mistis ya kurang tahu. Tapi kan memang apa Alas Purwo itu ya bagi banyak orang ya keramat. Oke. Sebagai wong Laros. Seberapa ngerti jenengan sejarah Blambangan? Sidik-sidik ya paham. Ono sing Paham. dikatakan. Nek sampean, nek jenengan keduren, nek sampean iki termasuk turunan Blambangan. Minak jinggo. Coba kedaton wetan. Ah, Sik anu iki silet ngutune darah biru gitu ya. wis. Mbo yo, tapi aja lara ya. Ngomong-ngomong soal silet, Mas. Tahun 98, Mas. Mm-mm. Aku iku ngeri. Mm-mm. Krungu Banyuwangi iki ngeri sampai aku dhisik kan termasuk Ikatan Remaja Masjid. Wih, ning Malang. Masih di Pati, Oh, ning Pati. Pati. Oh, iya. 98 aku ning Malang 99. Iku ngamanke kiai, Mas. Nah, sing paling suarane paling ngeri kan Banyuwangi. Apa isu dukun santet ninja iki ceritane piye, Mas? Aku waktu itu ning Jember, 98. Sekolah ning Jember. Sekolah. Iya, iya. Sekolah ning Jember 98 jenengan wis kuliah. durung. Sekolah songo-songo. Loh, seangkatan berarti. Jadi Tak lulus SMP, lulus SMA 98, tapi ora langsung balik. Oh, oke. Jadi oke. nginep ning ya setahun Ning Jember. ngabdi. Ya, ya. Jadi kuliahnya ya Tak pikir kacek adoh karo aku. Sak pantaran jebule. cuma antaran. Oke, lanjut ning Jember terus. Ya ning Jember ya denger info iku ya 98 memang luar biasa. Ya aku dhewe waktu kon balik karo wong tuwa ngono ya info-info ya ya itu jenenge faktor politis waktu itu. Mas. Iya, iya. Faktor politis. Jadi ya sing grebeg omahe iku duduk wong sekitare. Wong adoh. Jadi wong tangga-tanggane iku ora ngerti. Oh, malah wong jaba. Wong jowo ora ngerti. Wis pokoke jenenge tangga iki ya ora ngerti ujug-ujug ana wong akeh
ngono iku mau. Dan isu ninja iku ya jenenge isu. Digoleki rono ya ora ketemu. Oke. Muni ning kono parane ora ana, ganti ning kono. Dadi kan Oke. ya fisik itu katanya ora ana. Ya muga-muga Indonesia gak terulang. Muga-muga sing terakhir iku Mas. Sing terakhir saiki alhamdulillah Banyuwangi iki mau jengkirat, wisatane akeh. Ya. Mau aku lek Bali Mas ya. Lek Bali ku mesti ning wisata iku. Dadi yo Apa Mas? Ceritake Mas. Wisatane apa ya Mas? wingi aku ning Pulau Merah Mas. Pulau Merah. Pulau Merah. Terus nek Gerajagan. Iya. Terus Pancer, Muncar. Penjar. Terus ning daerah Kuto apa wingi terus lali kapan Darah Sangga niku adem. Wah iki. Gilimanuk kuwi kan Banyuwangi ya. Banyuwangi iku wisata laut atau pengin minimal delok apa pelabuhan. Ya. Bali ketok to. Bali yo ketok. Ketok ya. Ketok itu. Dadi Banyuwangi iki daerah pegunungan ya ono, daerah pantai duwe. Arep panas ono, adem ono. Lan kabupaten paling ngombo kita ya, sak Jawa Timur ya. Bener gak? Apa telu to ya? Nomor telu. Masa Mas? Riji apa? Cilacap. Oh, Cilacap kan Jawa Tengah. Jawa Timur, Jawa Timur. Jawa Timur. Iya ya. Sak Jawa Timur Banyuwangi Ya ya paling ngombo sak. Paling ngombo. Kalas Purwotok iku wis piro ya? Ya ketoke kurang ana penggunine. Tok tapi kan alas tok ya. Jadi kearifan lokal iso mlebu ra iso metu bener soalnya nek gak ngono kok dirusak karo menungso. Ya insyaallah masih anulah eksis untuk menjadi cagar budaya. Iya. Kapan-kapan nek ning Banyuwangi tak ajak ki Mas, gelem apa ora Mas? Ya karo tilik wong tuwa ya gelem Mas. Bener ya? Iya. Lur, aku nemu kanca iki. Dadi aku wis suwe pengen ning Banyuwangi, cuman waduh. Ya kendaraan kurang lebih 14 jam. 14 jam. Harus Jakarta atau Banyuwangi. Tapi nek dikancani wong Banyuwangi cepet itu. Set. Ya langsung. Jadi banyak pos-pos untuk dituju anu. Siap. Matur nuwun Mas Salib. Nggih. Matur nuwun. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.